berdua. Lah. Kok dadak teh kok iki panutanku? Ya.
maskere dicepot. Dadah iso gawe topeng ngene-ngene. Dicepot dhisik. Ora. Pak, Om. Bisa ngauri. Saged. Ayo. Apa? Apa? Dicepot dhisik. Tup. Tak omongi. Tak dudoi. Kowe iki aja gawe ngene iki terus. Masyarakat iki ben ngerti lek kowe iki ganteng dhewe. 1, 2, 3. Ala kadir. Ala. Ada orang ling-ling puri? Nggih, niki maestro kula, Bu, Pak, niki nggih. Niki ya Allah, sawetawis nggih sampun umur, tapi nggih tasih purun nom-noman mriki. Ngawur. Apa? Lah. Kok dadak tekok kowe iki panutanku? Ya. Kok ate rumah saku? Ya Assalamualaikum. Wabarakatuh. Kowe iki lho. Kok gumun aku. Wong ning kene iki didelok masyarakat kok iki kaya Islam KTP ya. Nggih. Anu dumateng samarakat. Masyarakat. Lah kuwi warga Masyarakat kita warga seni. Lha ngeten iki Bu, mboten napa-napa Ntraya. Niki mangke perwakilan dari Australia niki. Ngawur e. Ngawur ya Ntraya yo. Joponegoro. Endi? Joponegoro. Hah? Joponegoro. Joponegoro. Bojonegoro. Nah, kono anu lho. Konoan kuwi. Niki mangke dari Australia. Niki wae, niki nggih. Kene tak kenal ya Allah. Iki kok ya Allah kene ya ora kenal nek. Kenal mau. Niki jenengku ora ngerti ra? ngerti wis to. Coba deh. Alah wis to. Ngerti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Niki mau saking Australia kula pendet kengken menek Bu niki. Niki lho Bu. Niki keturunan ketek Australia. Ketek gasmu. Iki ora kok ketek beruk. Marmut. Marmut iki lucu. Iki opo? Gemes. Untune rene. Ya Allah, untune rene loro. Ya ampun. Ora iki utuh asline. Utuh. Caloke tak pimpin. Lali ra tak tuh. Om tangga. Iki kene acarane bersih desa. Ya. Ngresiki desane. Masyarakat antusiasnya luar biasa. Iki bersih desa tak omongi. Heeh. Ngresiki desa. Heeh. Omah-omah itu nduk ning kabeh. Nduk nek kuwi. Jenenge ra ngresiki desa. Kan bersih desa. Kowe iki ya Iya sak yo mau iki. Oh gak maksud iki ngene lho. Sing aku iki kok gemes. Rene Allah. Ngomong jejak cerita. Tak wewe raiku. Lugo. Nang cerita ngene, lugo. Iki ben cerita. Iki adem kok. Iya tau kan lugo. Nggih. Maksudnya bersih desa itu teman-teman pripun kita itu sebagai masyarakat saya tahu iki cerita urus sampai ngawur anaknya Dembi sapa
dapur calor ngono lho. Teko ndi nggih? Iso lali lho, ada iso bersih desa. Ya bersih desa. Bersih desa. Desa. Nggih mugi-mugi warga masyarakat bersih desa masyarakat di mana di? Joho. Joho. Nggih. Joho. Nah, wila Pak El bener goblok meneh. Joho. Joho kuwi. Ngomong jomblo. Joho. Kupingmu lho. Kelebuan suwek. Mugi-mugi masyarakat Amin. Desa Joho. Amin. Diparingi seger waras. Amin. Sehat. Amin. Diparingi rezeki ingkang lancar. Amin. Lan semoga kemajuan desanya semakin meningkat. Amin. Jolali nyawer. Lan liya-liyane. Jolali nyawer. Sik to iki urung tuwa. Ganti sing nom terus ndongakne apa? Oh, pokoknya aja lali nyawer. Nyawer ya, Pak ya. Ngawur iki ngisi-ngisi sing tuwek iki. Napa? Kok sawar sawer. Aja sok muni nyawer. Lah piye? Nek kowe nyawer sing tuwek ngenge ono. Kok ya arep lho jajane. Kan kok pira kok. Ya didungakne sih. Oh iya. Bersih desa. Ya. Apa to tegese bersih desa? Apa nih? Bersih desa ngresiki jiwa ragane lan lahir batine. Oh, iya. Supaya ora ana sumber sakit. Heeh, kalau Sukerto. Nah, Ya. mugi-mugi ditebene saking Rubeda Sengkala. Amin. Desane diparingi slamet, Amin. ayem tentrem. Ngawur rek. Desa diwenehi slamet kuwi manggon ning Maksude wong-wongane kok diwehi slametan lho, Oh, alah keselamatan ya. Nah, iso. Terutama kowe ku lho. Aku iki kuwatir kowe ku wis tuwek. Dek arep munggah kaya ngono kae. Heeh. Yo alah. Aku ora mbayangne lho. Aku munggah rono ku ora dhewe tak omongi. Lah karo sapa? Numpak manuk. Manuke sapa? Pokoke neng manuk. Manuke sapa? Manuke dhewe. Tak tumpake kok dhuwur ngono ku. Ya dilanjut diramekne pokoke. Ayo. Yo. Iki ra patut judone iki kok. Oh iya. Ojo, iki sing bojo. Lah kaya ngene to, ora oleh bojone anake to. Di anake. Ora. Yuk.
enak men. Di atas. Wis salto, Bro. Heh, ngawur iki anu lho. apa? Enak. Apa sing enak? Di. Iki anu. Omongin sapa iki enak? Sing luwih enak. Ayo. Ayo. Kowe enak kae. Kayak bayu yang titik gauri. Hei, pengen gulu ora koyo kae. Pengen gulu ora koyo kae. Tak duduhi. Kowe pengen ora? Pengen no. Yo sik. Kilo minyak. Ayam ngono. Minyak bintang. Ayo, boleh tuwek. Aku kuwi. Ndang kok. Ndang. Oh, golekne. Ayo masuk etrek. Minggir, sik. Semuanya Mosok. Sik toh. Lagi sing nom-nomi. Kowe piro? Kowe 20. Kowe piro? Kowe. Heh. Asli. Ora apa-apa, wis saya kan demi jeneng kok. Tak ngomongin sekretaritek wonge perjuangannya luar biasa. Iya. Belum kok kaya ngono lho. Seurung kuwi engko kuwi. Engko Saiki jalan iki lho, Mbak iki atraksi dhisik. andene engko kok 50. Aku ora umpuh. Aku 50. Hei. Sik gantian. Aku tak satraksi sik. Ya kuwi ono anu. Hei, wis tak gone rene iki lho. Heeh, jan iki. Ayo, sing tenanan. Panganan opo? Tamat opo? Tamat mate koyo Nogosari, koyo Idu. Apem. Apem mbok. Ayo. Piye anu piye jare? Ngapo? Aku iso dikonokne. Piye? Lho. Lah piye karepmu saiki? Ya iya. Tuhanmu piye? Aduh.
asam urat. Orang ngono kok ketoke kok wis suwek ngono. Eh? Heh? Asam urat terus Terus anu piye? anu. Kowe iki dhewe jamu kok ngene bae sempok. Oh, Aku rong gendok. oh alah. Kok ero sing gombe. Weh, aku golek nondok. Ndok apa? Ndok apa? Ndok kethek. Ora ora sing gombe kok mlekeren. Mau jarene njaluke sing hot, sing Ya. tegel, sing enak. Heeh. Kok wis digolekne kaya ngene. Ya. Sing luwih saka iki. Kowe iki ditatap-tatap ning ngene iki nyapa? Nah. Tak omongi, Cak. Aku ki ora wedi. Lah napa? Samar nek keseleo. Aku wis tenaga suwek. Menyadari, Cak. Ya. Ya piye? Ya kowe mau lah. Tanda tangan ora? Loh. Kalau nek ora, aku tenanan. Ora ngono terus nganggo stempel. Lah iya. Ora usum tanda tangan ke. Ya kuwi mau stempel. Stempel. Nah, di stempel sing ngono. Ya nganggo stempel. Iki rene cah. Ya. Carane Bapak Agus Wito Sukoblok cah bagus ukur-ukur. Oke. Mangke sing nganahi wajib. J. Nggih, kula aturaken dumateng kalih para warga sedaya Nggih. sami dilanjutaken. Oke. Nggih. Lanjut. Kula tak istirahat sebentar. Nggih, matur suwun. Oh, om masih tidur dulu kan? Iya. Nanti mau manjat kamu? Ya, nanti kalau enggak leren anuku jadi anu. Oh iya. Anu. Anunya jadi anu ya? Oh Iya. iya. Ya anu, pamit dulu dong. Ya. Kalau sudah. Oh. Dumateng para warga seni Indonesia. Kula nyuwun pamit. Nggih. Nggih, Bu, nggih ono lho, Bu, Bimar, Bu. Nggih. Nggih. Oke, Oh. disambung kembali. Nggih. Nggih. Anu, Bu, jenengan patus 6 bulan ya, Bu? Wabarakatuh. Apa roka? Ala katir tir. Ya, nih, yo.